ketangan sapa mantra saking sang bapa. Nyuwun di pecut ya, terus ketangan mantra karim pas men jere empis men nah iki nek bojomu ngerti kaya ngene iki melu jikrak apa susah mboten kok niki bojone ya terjadi dadi bunga dadi nalika pikantuk jujur ya enten kudu manggala. Atau mesti Mas. Pikantuk jujur nek kudu manggala ya. Nah, dadi seputri derek, dadi nggih derek. Wah. Terus plus terus sakniki ya terus dadi. Terus wah sesuk anake jatel. Wah, pokoke. Sami karo sini. Oh, oke. Oh, nek niki Mas Pawang iki sing genduk-genduk iki. Sing nganggo kalung dino bawang apa dhewe. Niku dagangan. Oh, omah-omah apa? Omah yang menjadi. Oh, ini aku pasang story Mas. Ini. Orang tidur telentang tetap mati. Sumpah. Orang tidur telentang mati. Ono kok ono sopan sopo. Ora percaya ya teleno kan lekam. Orang tidur telentang mati depan aku ono saliku. Ono sopo Pak? Ora to nek kowe arek gemecer. Ya kowe turu wae telenan tang wae aku yo. Walah. Nggih, iki bacaan napa loro. Pripun iki? Rokok iki menteng apa 76? Biasane nek ngomong nganggo klobot. Lah ora bungkus teh niku, Bu. Bakone prengi. Sakniki masak pawang eling wujud. Sesuk engko bar pentas, pira utangku? Nah, meneng lho. Pira? Iki mbah karo pengenane. Ku sare. Ora sida nyaur berarti. Nggih, nika sampun mancing tumurun Mbah sapa iki? Woi, wujud kepak-kepak. Gedene nganti 1 Wah, lha gede gede. Ya. Monggo dikersake. Nggih, ugi matur sawuh sembah nuwun saking sedulur YouTuber menika ceritaku wong DKI ya. Live streaming napa? Live streaming. Mopo lu nang ngene. Hah? Sinyalnya mungkin kuat. Oh, sinyal ora kuat gotongan. Sinyal ora kuat gotongan tenang. Menika derek mendokumentasikan kok bilih nepangaken budaya Jawa kalian Palondo. Dadi lumantar YouTuber niku wah nggih bunga dados budaya Jawi kita menika saged dipun pirsani para Walanda, para budaya asing nggih menika dados sakniki pun boten
asing malih para-para walanda menika remen kalian budaya kita. Pramila dipun syukuri sareng-sareng. Dumateng Bapak Ibu warga masyarakat ana ing Banyumanik. Mugi-mugi tansah gagas waras Allahumma amin. Tansah panjang yuswa Allahumma amin. Cinangkat rezeki Allahumma amin. Sing kagungan botang ingkang sah sinampunna. Nggih. Nggih. Yuk kanca-kanca kuwi asring sasana lagu. Nggih. Oke. Boleh kepean duitnya nanti. Oke. Yuk kanca-kanca kudu manggala. 3 2 1. Terus bisa semi lintang-lintang Afrikan panas ngomong terus itu paling ngomong bulan telah yang asing hati aku sangat dinai semua manis kata ayo Pak. Digoyang bersama Udo Manggolo. Ayo Mas. Enak deh. Yo, yo. Fokus aja siang. Thank you.